Sonten pemirsa, monggo maem nggih, maem sore. Nggih toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Njuk sendok neh, Nduk, sing tinggo sambel. Berjumpa lagi nggih teng kontene Intan wis nek ngono kontene Intan. Intan maem dulu. Jadi engko nek wis nyampe rumahe Kinara, wis gak usah maem, Nduk ya. Maem meneh besok. Petise iya, petise gak mbok juga. Mboten. Engko sang buah naga, engko tak ocekno ning gone Ninoe. Wis kandha Mbak Indah kok. Mak Dames ndek bengi ya telepon lho Bu, kula kinten nak sampean nak maksudnya film mriki. Tidur sini, ngono mboten mak kula enten acara rapat pemuda. Nek ku sayur mbok entekno gak apa-apa sayur asem. Wah, gitu kula ajeng mriko. Aku gak mam wis. Aku engko bengi nyon Intan mam buah ae. Buah naga. Buah naga. Dek mah aku pengen goreng kerupuk rasane kok awang-awangan. Walah tan mambu wedhus tan ambune tan sirahku pleng-plengan. Sirah langsung pleng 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 pleng. Aku yo ora. Besok Intan kan dimasakno ibu dimasakno mie karo momoh tempe, engko tak masakno apa. Wis gak apa-apa mbok surne kabeh gak apa-apa sayur. Lah Ibu, Ora apa-apa, wis ora apa-apa rasa mikir Ibu gampang. iku ngono kuwi dikemangan kok ora gelem lho. Nyapa? Wis ora apa-apa, agih lah ora apa-apa. Nasike sing penting sedengan sayure agih ora apa-apa. Mangan opo? Ora masalah Intun. Wah, Wis duduk lungguh kono ning ndi? mangan kene lho. Kok ndi? Tapi anek bunda sik tak pikir. Oh, wes. Lah ngombene gak? Gak nanti ae. Kok ya tak. Walah, emang masih tak cukupno pemirsa ya cukup tapi kan karena disoki wis nek sayure Wis. tak cukupno apa? Lah Ibu urung mangan terus mangan. Ora apa-apa wis ora usah mikir Ibu. Kuwi Segone ki mang tak cukupno ya cukupe lah pemirsa. Ki engko wis stop gak oleh maem, tapi nek buah boleh tan. Tapi nek umat yo lali pemirsa. besok mbok masak apa lah? Minta maaf Mbak Mur. Kuwi jarene pemirsa sate kuwi nggone Dandi ditumbasno Mak Dames mbok maem dua. Minta maaf ya Mbak Mur. Mari ditawani Mbak Mur ya. Mau sampe aku mau. Aduh. Aduh. Wis gak apa-apa, Nduk. Nek gak dimeno, nek gak kita apa ya nyempatke rono ya ora nek kesempatan. Iya, maem sithik-sithik. Wis gak apa-apa. Maaf ya Mbak Mur. Suatu saat engko nek nganu yo kok gantian Dik Dandi tumbasno sate lah. Yang satene mbok maem 2 tusuk, Dek. Iya. Maaf Mbak Mur, Dandi iki ditumbasno Mak Dames, tinggo maem malam. Sire pemirsa, satene Mbak Mur di maem 2, Bu Yuni ambil 2, wis mohon maaf aku ngono. Wis kok kono pojokan ku diresiki. Semoga Mbak Mur cepet sembuh ya, Nduk ya. Enakne sakit. Jahitane wis dianu dibuka. Enek sing nganggo jahitan benang ya, enek sing langsung apa ya, langsung makrep ngono ya. Jadi yang ngerawat Mbak Mur itu namanya Bu Wiwi. Iya, Bu. Bu Wiwi itu sama suaminya Pak Jo itu temennya Ibu Yuni. Wis akrab sejak dulu pemirsa nggih. Bu Wiwi sama Pak Jo nggih punya putra. Duwe kanca, duwe anak cilik. Yo gak Mas Esa. saumurane Intene. Punya putra istimewa, putra kesayangannya Allah kok Intan niki dulu sekolah di SLB Muhammadiyah Cepu ya Dek ya. Terus akhirnya nggak mau sekolah, pengen ngeband terus ditumbasno apa kuwi band ngono ku lho drum. Ngono kuwi. Latihan Mbak Intan ya Tan ya. Biyen kepala bedah rumah sakit umum. Saiki wis pindah mbuh ning bagian apa Bu Wiwi? Pak Jo barang tiap nunggone sekolah ya Mbak Intan iki Dek. Ibu iki warep mangan apa emang? Aku maem kolak. Lho, tak kira mangan sego. Gak, maem kolak.
Mam kolak Iku do. segone cek akeh kok. Wis beno, sesuk nek gak dianu kan iso dikek kerupuk gentar nek. Wong kerupuk gentar kok nek ibu ke awang-awangan tak gorengi tak kok ning toples, tak suguhno ngene iki yo langsung betut-betut. Padha tak kongkon jukuki Bunda Dewi, sik Mama Susi. Seneng kabeh pemirsa. Dadi seumpama gek nek cemilan, duwe cemilan niku kis ayem yo nduk tan yo. Betul 100 iku Ibu. Jangan Bu, soger. Seger ya, Dek ya. Sayur asem kacang, tak campur cambah, sambel panggang, lawai tempe ro tahu. Wong kok tahune tak gawane ya mbek njukuk petis sithik Ibu ya. Heeh. Bukan ning menina ya. Ning gone Nino. Amang Nduk Nino ndi difotokno bubuk iki? Heeh. Yo ben gak apa-apa bubuk wong. Heeh. Alhamdulillah ya Allah. Oh, aku nek mam sithik. Iya wes, heeh. Duh, Mama wis berdoa. Wis, Oh, Cik. aku Dalam seneng. hati. Dalam hati, berarti kene sing roh. Gak. Bu ndak roh. Bu nyoteng no. Ya wis, terima kasih ya, Dek ya. Tak syukurnya. Iki lho cek enek cah poli. Engko bar magrib ae nduk budale, Dek ya. Jangan soger. Iya, Dok, iya. Bu masak apa Bu aku iso? Sesuk kan bayi belah wedhus. Iki mau wis dibelah wedhus maksudnya bayi ada acara. Oh, ora Ibu ya ora kok Intan tak masakno dhewe. Apa masak apa sesuk? Ya mbok karek sesuk sing seger le. Mbok ora. Ini sakit. Ora. Kok iso. Mau Mak Ja wis masak, wis gawe bumbu-bumbune kok. Cetek. Wis baris mulai borong Mak Ja. Halo, pulang. Ya Mak, dadah Mak Ja. Lho iki aku tek sandalan ngene iki piye Mak? Sijine ngene, sijine ijo. Wah, jan ra patut. Wes kabar magrib pemirsa ya. Tak ning gone Ninoy. Selamat menunaikan ibadah salat maghrib nggih pemirsa. Ya wis nyampe tempatnya Kinara, Mak Ngatini ndang telepon. Bu selak ijo Mas. Selak ijo Mas. Kuwi apa iku? Selak ijo Mas. Kok anggere ning lampu merah kok iso nyanyi? Selak ijo Mas ngono. Iki lho kan di anu to tan di speaker kok. Iki lho. Lah mati. Iki parakno rene lho. Lah, iki ne mari brundal-brundul. Wes. Halo Mak. Bang, lah cek tulisane cek berdiri. Paling matin jalan-jalan. Belum. Mak. Urung cek berdering Intan, dingeti to. Ya cek berdering ya berarti urung. Sik dinteni sik. Kabar to. Mari kesusu menyanyi selak ijo, Mas. Mak. Rene Mak. Rene. Piye Tan? Kuncinya di apa diterno. Oh iya. Wes Bu. Wis dah nyanyi yang seper telepon. Selak ijo Mas ngono Bu. Lah kuwi lagu apa? Iku nekam iku mang. Kan mesti kan enek lampu merah ya pemirsa angger mentuk iso nyanyi selak ijo Mas. Selak ijo Mas ku lagu piye to? Selak ijo Mas ki HP-mu. Iki HP-mu ora HP-ku kok. Ya lebokno tas to. Minggu kerja kowe. Iya. Iki ndek mau rondo nganu ya Tan ya. Rondo apa ya? Awane iki lho. Rondo ngene iki lho pemirsa, yah meniki iki sumuk ungkep tapi engko nek wis rondo alah peteng Tan. Peteng. Halo. Rondo isuk menjelang jam 3 mengisor. Ya. Hawane wati sampai ke tulang-tulang. Nek wong kene nek ngarani jenenge musim bediding. Musim wayahe pelem kembang. So, jarene ngono. Sik kita tunggu Mak Ngatini. Iki mah nek mbok gawani ngenean. Oh, iki anu, Ibu tumbas dhek ingi kae. Iya. Buke tumbas dhek ingi kae. Sik enteni sik Mama. Kita tunggu kedatangan Nak
Mak Tin alias sang pembawa kunci gerbang. Lungguh sik. Loh, Mbak iki nek apa ki mang embah jare. Embah jare. Tan? Kok Tan? Sampean jenenge sinten? Intan no. Iya. Adik teng mriki enten apa? Kenapa aku jungo? Lah kenging apa tek jenguk iki sang pembawa kunci pemirsa. Sang pembawa kunci datang. Pon jenengan ndang bermesraan riyen kalih papa. Aku turu kene lho, Mak. Sare. Mak Tin sare. Mak Tin ape nganu sik ape nyanyi. Ajeng lab nggih, Mak. Monggo ndang lab. Oh, rutin mulai Mak Dames jenengan kok sing lab-lab diweloki kabeh Mak kalih intene. Intene niku sang pendelok lab. Sopo ae lho, bakul sate didelok. Bakul apa nduk gule. Terus niku lho Mak, sapa bakul sate Binowo sing wayune ra kaprah medion didelok. Wis ayo masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lebokno montor. Aduh beklet, guys. Weh, wis padang cemlorot. Wis nyampe tempate Mas Dimas, nggih. Iki Intan sangu tahu karo buah naga. Duh. Dek makan. Sanyune Mbak Indah. Dek mau bar kuwi, Oh, bar pipis. Walah, Nduk, kinara. Dolanan, Nduk. Ayo ning guri, Dak. Golek peso iki gawe mengguri ya. Lah iya, iki gawe mengguri. Iki petis saka ngene Mas Dim kae. Tak kok freezer iki malah tak tokno tamam karo Dik Dewi Jadok we nae pol. Ning kene ya, Nduk ya. Tripotes ning kene. Peso. Peso iki lho ning kene. Nah, iki lho, Dak, tolong, Dak. Nah, iku lho tak geret rene. Nah, rene madepe. Nah, oke, duduk. Cis. Yes, iki Ibu mau mencari apa ya? Mau mencari apa dengarane peso. Sik tak njupukno. Cukup peso, Dok. Iya, cukup piring mbek garpu ya. Peso. Ijik sik tangane. Alhamdulillah. Lagi kok nek udan nak lali ya mati nak. Wis dah duduk. Iki tolong ndekno sithik ada. Keduren iki, Nduk ki. Ndi sikile iki lho. Aduh. Tapi Ibu. Iki lho sing ngisor. Nah, sing tulung ya. Nah. Keduren. Ora bener sakmene lho ukurane. Iki ya. Bener wis bener. Iki wis bener. Coba nenek. Intan sing ana Ibu delok. Ngene. Iya, sik ah. Oh, iya yes, bener. Nih. Selamat menunaikan ibadah sholat Isya. Iya kan? Ini kita rontok ning ngene. Ini gak patek penceng wis pas kok iki gak penceng. Tahune mau? Gue tak ijik sik ya. Iya. Amit maaf pemirsa.
banyune mbok iseni kewebak. Kanggo aku ngombe. Entar nanti ke sana. Nah. Wes, matiin anu pemirsa ping goreng nondok. Yovan dhisik. Kula tak gorengke telur yen Ibu. Yovan pe makem. Aku ngono bar mangan nang omah. Iya. Bar mangan aku jenenge lali aku. Bisa. Juk, jangan ibu, jangan kacang. Iya. Jangan apa, Mang? Jangan kacang. Jangan, masa gak jangan kacang, Bu? Iya. Jangan kacang nduk Mang, Bu ya tak campur asem iki. Enak. Ngapa iki? Enak. Jaluk satu. Terus ya. Sabar. Minta tolong ya. Amit-amit ya. Sekali ngono lah. Ojo kayak gini kotor. Jangan. Kok malah kayak ketemi ya? Kayak Iki lho udah digawe bolu Ibu pernah ya, Dok ya? Bolu iki, tapi warnane wis mateng ora dadi abang pemirsa yo. Biasa iki. ya semua. Kok tanganku ijek. Iya. Ya Allah, ireng. Pas isa, oga ireng Dok warnane merah. Wes kan, iki satu. Ya. Minta tolong ya. Pak umbahin kopesane. Aku sih masih ijek ya. Wis pateni sik. Nah, mak. Ibu tak omaninya. Iya. Wah, kewedhe gede aku sebarijik ya nang tangane. Pas tak jorono ora adik sampean Intan ning kono ae kok an. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Bayana. Mima sing apik anduk sing bagus aja ngono anduk. Mima rosatana wakina ada bana amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Bismillah. Aku sih ya. Saling mengingatkan ya Dok nek pamane Ibu lali. Ya dilingno, kok nek Intan lali Bu ya ngelingno. Menunggu manusia panggone salah, panggone hilaf ya pemirsa. Tikus kok ngene. Gludak. Nek pamane aku dhewean ngono ya. Pajang siji, ngoblet pipis, lawang tak buka alon-alon ceklik. Duduk ning pojokan kucing putih pemirsa. Ndi? Ngono pojokan. Wah, Aku njur. Wah, ngono. Mbak Indah ketoke krungu terus apa, Mbok? Bismillah. Mbak Indah ning saka HP. Gak. Tak kira saka HP. Kucing aku. Tangannya ngapain dan ini apa? Kan opo ngene. Pengen ngene kok tanganku kok. Ya tangan kanan landuk mak masuk tangan kiri tondo. Petis. Aku yuk gawe petis dek. Pengen nanti kayak Bismillah. Jaluk nah. Sampun. Tak bumbu bawang putih, lombok, terus tak kasih gula Iki makan merah. apa, Bu? Ceblok bukan Mam. Gula merah. Terus kepala pindang tuh. Duh, kepala pindang. Kepala pindang itu tak Ini ulek. lho, Bu. Oh, Pindang dicuil. saya tak goreng, kepalanya tak ulek. Lho, Bu, dicuil, Bu. Terus tak saring airnya. Terus tak masuk nuwi. Yang kental ngono. Terus tak kayak tepung saitik ae. Dadi kental dhewe. Ino itu teh. Petis kawi tapi nek iki kan
terus tak kei petis asli gak itik rasane wis kok. Nah, kok disayu iki wong piring kabeh resik. Enggak. Apa jenenge? Dilapis sik. Dilap. Sebar mangan separek karek turune. Piye kuwi? Bar mangan wareg karek turune. Ya ben mlorot sik. Wareg karek turune jere ya kuwi salah. Segone rong mlorot. Piye iki? Turu. Nah, Bu. Nah. Nah, no. Bu. Nih. Tahunnya kok cilik mentis ya. Gak bisa gede ya, Bu. Pengen sak gede, pengen sing gede ya. Tahune kompa men ngembung gede. Ya gak pengen nek kuwi. Lah untuk ukurane gak ngono. Kaki ya. Ukurane tahune gak ngono. Tahune paling cilik-cilik. Nek tahu sing siji 1000 gede-gede. Itu jane adan. Masalah kono wis. Ono wis, udah kono. Wis ibu tak undu, tak pisak. Iki tak mamaku ya. Biar nak. Nenekane dikletek iki nara pecah ngadeg ning kene sebab ngletek iki. Ya ambek kuwi tak tunggoni, tak mong. Doa terbaik untuk saudara semua, semoga sisa Tak kedepannya emang. sembuh. Yang punya cita-cita kepengen punya rumah sendiri, terbebas Ya, betul. dari sangkutan pinjaman, paling awake sehat, paling seger Iki waras, lho Bu ngene Bu carane. pejuang garis 2. Semoga nanti berikan omongan yang saleh-salehah. Semoga doa-doa jenengan segera diijabah Allah. Ya Ya enek kata-kataku yang mungkin menyinggung. Sing Betul, tak Bu. sengaja atau ndak tak sengaja. Mohon maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa. Ya. Panggon salah, aku ki panggon salah. Uang panggon salah, panggon kilap. Kesempurnaan hanya milik Allah. Allah. Intan pamit dulu ya pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ngono. Soal Tak isane. Boleh. Aku dek balapan, Dok. Gak apa-apa terakhir ngene iki nyaman. Dadi nek ibu polahe kaya jaran kan Ya. gak ketok. Ya.